keturun. Oh, nonton nganti keturun. Heeh. Ya ya ya. Mula tahun iki dalam rangka duwe gawe Miwaha Putra Mahargya Siwi panjenengane Mbak Ayu Masitoh Nur Karimah ya SPD GR ya sing wis kelakon dauk kelawan Roko Mas Sekondani ya Kus Puji Putra ya putra saka penjane almarhum Bapak Sumadi ya saha Ibu Ujat Utami Titik Rahayu Ningsih kang gahane Korompo Kecamatan Bringin Kabupaten Ngawi bengi iki di ropian diseneng-senengake digelarke wayang kulit ya ngono ya ya wah luar biasa wah iki yen ngono panjenengane wis terbukti wayangane ora mung duwe gawe tok kok nduk surane cekal mangsa beliau iki seneng ngono iki pekasane yo nanggap wayang kok ngerti-ngerti oh iya mula didongakne panjenengane Pak Sudarno utawa Pak Dargo saha Ibu tansah panjang umur ing kebak barokah sehat walafiat rezekine kathah melimpah ruah ya nyatane apa Nduk nyatane panjenengane Pak Dargo kuwi wis ngerti ngrasakne dadi wong rekoso oh ngono iya dadi sugihe saiki iki wis ditebus kanthi rekoso jaman cilikane mbiyen kuwi dilairke saka keluarga yang tidak mampu beliaunya nyambut gawe mbuh pokoke kudu nyambut gawe pamriye apa iso nyukupi sedulur lan nyukupi wong tuane bantu lawan wong tuwa sekarone lah kanthi tirakate nggone rekoso duk nalika mbiyen saiki wis dadi dalan kamulyane bareng wis dadi wong mulya piyayi sing sugih usaha sugih dhuwit sing kaya ngene iki ora lali sebaliknya makasane bengi iki tandha syukure nyang Gusti Allah Subhanahu wa taala digelarke wayang minangka dadi hiburane kabeh masyarakat sing ana kandangan Kabupaten Ngawi iki no. Oh, ngono ya. Luar biasa ya, luar biasa. Oh ya, ngesake dawuh sing terus ana. Ya. Kula matur sembah nuwun sedaya mawon ke kepareng rawuh. Ya, sing minangka dadi wakile panjenengan Pak Dargo sak keluarga Cinten kemamuk ingkang kepareng sabiyantu bau suku, pikiran maupun sanes-sanesipun kula minangka wakilipun panjenengan Pak Dargo saha Ibu Sarmiati mengucapkan banyak-banyak terima kasih lan matur nuwun. Alhamdulillah bisa terlaksana kanthi lancar sukses nir ing sambikala purwa madya wasana. Oh, ngono ora lali yo sing dienggo pondokan kanca-kanca. Ki mau daleme pondokan kanca-kanca daleme adine njane Pak Dargo nek ora kleru. Panjenengane Pak Trisno saha Ibu Sri Winasih. Oh, ngono. Nggo ganti kanca-kanca, nggo transit. Sing maune daleme resik dadi reget mergo dienggo transit awake dhewe sak kanca. Ya, ki mau tenan. Nek ora ditulungi kalian jeneng Pak Sutrisno ya kanggo ganti kanca-kanca rekoso ana lho Nduk biyen mau kedadian eneng wong duwe gawe kuwi ora rukun karo tanggane lah dalange iki aku tau dipondoke adoh ukura 200 meter mergo ora rukun karo tanggane kuwi tau tenan wong kajane ngene iki marep ning omahe kuwi ora entuk ana neng Kediri biyen ya kon mindah kajane aja ditokok ning ngarepku mergo ora rukun karo tangga nek menjane Pak Dargo kuwi rukun karo tangga dasare omahe cedhak kuwi kapernah adike menjane Pak Dargo Pak Sutrisno kula dinggoni pondokan ya kepenak dandan karek munggah ora doh mlaku kula matur sembah nuwun Pak Trisno dengan minangka dados panggonanipun kanca-kanca dandan macak uga daharan kula jenenge omah nek dienggo pondokan kuwi panganan ning ngarep setumpuk-tumpuk. Wah, urung ning ruang tengah iki jajan ya ngono ya tumpuk-tumpuk ra karo-karuan. Urung ning kamar mandi yo umbahan ya tumpuk-tumpuk. Kok berubah-ubah ya. Didongakne dipujekke marang Murbani Gusti Kang Karya Jagat, Mbak Imas saha Mas Dani, anggone munggah ana ing gakuraning urip. Muga-muga tansah pinaring ana jodoh. Wiwit dina iki nganti sak lawas-lawase. Mengasane dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslahah bidine khatam akhirat lan enggal pinaring ana golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra
kang minangka dadi tandha talining katresnan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli wa sallim sayyidina Budwi Wanda Bisa Indawati Nak nulis gimana kalau Mas Gani lawan Mbak Ima ya wis disahke secara negara lan agama tegese wis sah anggone mangun bali wisma. Lah wong nek wis rabi kuwi cita-citane siji ndang gawe omah, loro ndang gawe anak. Oh ya. Maka sing diarani wong nek wis palakrama wis wani rabi kuwi ya kudu bisa mandiri. Oh ya. Ngono ya ya ya. Ya kesoke dawuh. Nek gawe omah iki waton duwe duit, duwe lahan. Ya ta bisa ngadepne omah kanggo srana urip bebrayan. Ya bisa menciptakan baiti janati, rumahku adalah surgaku ngono kae. Oh, sing angka loro gawe anak kuwi penting mergo apa?
wong kekeluargan kuwi nek 5 tahun ora duwe putra, 7 tahun ora duwe anak, kuwi ya bingung no. Ya mergo anak kuwi kanggo sono neruske marang perjuangane wong tuwa, nurut neruske marang sejarahe wong tuane. Oh iya. Anak kuwi penting. Oh ngono. Omah kuwi nek urung enek bocah cilik, urung gayeng no. Wis enek bocah cilik. Cuman digayeng saya loro telu ngono wae tenan omah iki dadi regen. Oh ngono. Contoh aku ki anakku wis 4. Ya. Aku lunga ora mulih pirang-pirang dina sing tak kangeni dudu sapa-sapa lho, anak lho sing tak kangeni. Oh ngono. Ya anak kuwi penting ya yo tenan. Tur nek gawe anak nuwun sewu Mbak Ima karo Mas Dani. Iki enek teknise. Supaya duwe anak sing lek lanang ya soleh, nek wedok ya solehah. Kuwi ana carane. Arepa sampeyan sarjana, nek perkara gawe anak sing pinter aku timbang sampeyan. Mergo kalah pengalaman. Heeh. Nyatane aku karo Gusti Allah dikabulke no. Pertama aku pengen duwe anak lanang. Kedua pengen duwe anak lanang. Ketiga pengen duwe anak wedok tenan. Keempat pengen duwe anak lanang tenan. Mergo apa? Gawe anak kuwi ana teknise lan ana carane, ora waton mung jlingkrak-jlingkrik. Lah iki. Ngono ya. Heeh. Ana dinane sing apik nggo gawe anak. Ana gen dicatet karo Mbak Ima karo Mas Dani. Dina sing adol paling baik untuk gawe anak kuwi adalah Kemis malam Jumat. Ana sing ngarani sunah Rasul. Mergo apa? Wong lanang karo wong wedok nek wis nikah nindakne kumpul karo bojo kok malam Jumat kuwi ganjarane pahalane kuwi 1000 derajat kamulyan. Lho, apik kok agama kuwi. Wis penak entuk ganjaran. Jajal pikiran. Ngono ya, heeh. Malam Jumat kuwi ganjarane 1000 derajat kamulyan. Heeh. Nek malam Senin karo malam Kemis kuwi ganjarane mung 500. Sak liyane dina kuwi mek nyatusan, Bu. Nyatusan lek ping 10 ora ya 1000 to kuwi. Lho kuwi apik agama kaya ngono kuwi. Weh, iya. Ngono ya, heeh. Tur nek malam Jumat dilakoni wong lanang karo wong wedok upamane Mbak Ima karo Mas Dani, malam Jumat kok sunah Rasul, kuwi padha karo mateni iblis 100. Pamane Mbak Ima, wekasane sore kae Mas Dani lali. Iki Mbak Ima yo menang elekne. Mas, apa ora pengin mateni iblis 100 ngono kuwi. Delekne nduk, wong lanang iki ora delekne, cok kala mongso lali. Aku barang yo gampang lali ngono kuwi. Iya, heeh. Gelem ngakoni utawa ora? Mbok etan, mbok kulon, mbok lor, mbok kidul. Lek nggo nafsu, wis 1:9 wong lanang karo wong wedok. 9 wong wedok, 1 wong lanang. Wong lanang iki kaya ngono iki apa penting to, Bu? Ya, iya, dadi malam Jumat ya, padha karo mateni iblis 100, diniati bismillahirrahmanirrahim. Gusti Allah, kula kepengin gawe anak mugi-mugi diparingi anak lan diparingi wiji sejati. Oh, nah, dadi anak lanang sing soleh, anak wedok sing solehah. Oh, wong gawe anak ana pantangane. Ana. Aja gawe anak pas ra ning omah lho. Apa kuwi? Engko lek dadi anak, anake senengane ngluyur, senengane dolan, senengane ora saba omah. Mergo lek gawe pas ra ning omah. Ana pantangane meneh. Aja gawe anak kemrungsung pas arep lunga. Engko lek dadi anak, anake cokol mangsa boros, gampang ngentekne blandane wong tuwa. Pantangan ketiga, aja nganti dilakoni. Aja gawe anak nganggo udo mlejet. Iki kok lek dadi anak, lek wong lanang wong wedok kumpul, kok bekasane udo mlejet, duwe anak ora patek duwe isin. Cek aku tak takon, mongko ana wong lanang wong wedok nek kumpul karo bojone, nek ora udo mlejet ora marem. Bisa disikapi, carane nyikapi piye? Nek udo mlejet kok lek ora udo mlejet ora marem, iso disikapi. Pamane wong lanang nganggo kaos kaki tok sisih ora apa-apa. Nek yoga ya gawe blangkon tok, kuwi ora apa-apa. Sing penting nek kain sing templek ana ing awak. Oh, wedok ya jilbaban tok, mah ayu nduk. Bojo kowe tau jilbaban aku ngono. Nek anak yo duwe isin. Ngono ya, iya. Kaya ngono ya, Ngesake dawuh. Ki mung sono kanggo hiburan kono. Ya,
Ya, esok ke dawuh. Aku ya wis matur sembah nuwun Pak Dargo sak keluarga iso nimbali awake dhewe sak kanca engko nek isih kurang marem awake dhewe insyaallah tanggal 10 ya sobo ngawi meneh. Sobo ngawi meneh, heeh. Iki tak golekane dan paling kowe gen para pedagang-pedagang sing padha mengais rezeki men melu kerejekan. Oh, ngono. Ya. Tanggal 10 ana ngendi? Iya dalam rangka ngunduh mantu keluarga menjadi Bapak Suhadi saha Ibu Ati Ristiani SPD. Makane ana ing Dusun Tengahan, Desa Mbabatan, Kecamatan Pangkur, Kabupaten Ngawi. Kapan? Tanggal 10 Juni sok minggu ngarep kuwi no. Oh, nah. Insyaallah ngono bintang tamune Niken Salindri karo Mas Komet karo Mas Dodo. Oh ya Allah. Monggo para bakul-bakul lang pandemen budaya nek pengen mirsani malih gelare Dwija Laras Indonesia mangke tanggal 12. Oh ya. Tanggal 10 ya, ben dicatet. Ana ing Babatan Pangkur Ngawi. Oh ngono. Ya, esuk ke dawuh. Yo. Iki karek ngaturke apa jenenge kuwi hiburan. Mergo ana pelawake no. Oh, ana pelawake. Heeh. Ya, ya. Ngesoke dawuh sadurunge pelawak ngaturke lelagon sik ya. Heeh, ngaturke lelagon. Siji sik engko sak pising kuwi menjare Mas Yuda. Karo Cak Mandalika. Ya. Ya kuwi tindak panggung mumpung awake dhewe nggawa gamelan Bali dipamerke lho. Oh ya. Mergo sebuah karya itu harus dipamerke neng masyarakat. Wow, ngono. Ya coba lagune apa? Lagune Loro Sesigar Corong Banyuwangenan. Wow, ngono. Ya. Sing nembang sing saka Banyuwangi, ya Mbak Dita Intawati karo Mbak Dwi Kurniawati. Ya, duweke. Ya, lupa kaya apa? Ya, ibu karo anake. Ya, ngono Loro Sesigar. Oh, cara Banyuwangenan. Ya. Ya para kanca kendangin Banyuwangen disiake. Mergo nuwun sewu ora pamer ora. Dalang iki jarang-jarang nganggo gamelan Bali nek awake dhewe membuat letupan-letupan baru. Oh, ngono. Ya. Monggo tanpa nganggo bawa. Oh, ngono. Langsung sadurunge Mas Yuda. Ngono. Yuk, Loro Sesigar. Dados.
Waktu kembang mawar mekar barengi hati kami sambian cinta suci kau sangat jelas kaya-kaya hati orang Sabawali Pak Amal Sunaryo hari ini JP gending Banyuwangenan mandek dalange cair iki. Wah itu panjang neng panggung lho. Iya, sak meneh kae. Ya, matur nuwun Pak Amal Sunaryo. Mbuh pira kurang ngitung ya nek 5 juta ya 10 juta. Oh, ya nggo wayangan. Iki ya lagi iki aku nampa panjang neng panggung. Iki pomo bar wayangan didulang neng gedung Batok ya piye. Utuh to, konten saiki Pak Dik. Ya, engko insyaallah wayangan ana Madiun no. Oh, ngono. Ya. Ana ngendi? Rencana tanggal 11 Oktober. Wonten gedung pusat perguruan ilmu sejati, wonten Sukoharjo, Saradan, Caruban, Madiun. Nggih. Matur nuwun Pak Amal Sunaryo, DP-ne sampun kula tampi. Ya. Ngesoke dawuh. Ngesoke dawuh. Yo. Anu, apa jenenge kuwi? Rendro Songo. Ya, ya Mas Yudo. Mas Yudo, Mas Mondo niko. Yo, ora ngono gak ndang.
Ayo loro nih. Oh, isih lah. Sana diumbar-umbar agak ngengkel ae. Apa ora ngerti kene iki daerah kekuasaanmu ya, Ndol ya? Kowe ora roh nek iki daerah kekuasaanku. Aku lho sing nyekel daerah Rongret iki aku. Daerah ndi? Iki mulai kok tahu sampai terminal lho. Jenenge apa? Rongret. Ring road goblok. Kualik banter Ring road kok iso rongret iki lho. Rongret ding. Iki daerah Mas Mondol, Mas. Asli gaduhan saka Ngawi. Kok nyepelek ngene Kono anu kawasan kowe. Lor kono sing nyekel sapa? GPL niki. GPL. Geng Pasar Legi. Iya. Geng Mas. Iki geng Pasar Legi ya. Ya, geng anu geng Dowedi lho, geng Dowedi. Wis dadi geng. Dadi Geng apa? geng-geng. Ora enak Pasar Legi wis ora enak ngono kuwi nuwun sewu panjenengan dereng pirsa nggih. Dereng. Pasar Legi punika pasar Rajakaya. Weh Rajakaya. Dodolan sapi, wedhus, kebo, ya ta Mas. Alah, tapi sapi kebo iki lho, kuru-kuru. Wedhus iki yo elek-elek. Lah sing apik nek kene apa? Sing apik yo Mas, Apa? bakul krati muden. Wah, Apik. Pak sampluk bosok kok penendane nyepelekne karo kowe ndak. Modele nyepelekne aku Mas. Aja kaya ngono Mas. Aja kaya ngono Mas. Roti-roti Kembang-kembang. saiki Biyen-biyen tinggine munggah ben. gematine ora kaya biyen. Tenonge dilumahne, Ngomonge digenahne, jagung bakarane, tanggung perkarane. duren cangkokan, Leren rokokan apa wis diceki kowe? urung. Ngelekno. Oh ngelekne ta. Ngelekno. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono Mas. Modelmu kaya iso-iso ngendang dhewe. Oh iya iso ngendang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok. Aku lho siarno masjid. Innalillahi. Kayak nyane omah. Ben wedi kono. Aja mbok baleni Mas. Aja bareng Mas. Awake dhewe iki besti. Awake iki besti. Kanca modelmu mandak rupaku kowe tungkakmu, mandak rupa kowe tungkakmu. lho balik. Tungkakmu karo rupaku. Marak tungkakmu ora iku. Padha wae. Wis penting ngono iki. Aja mbok baleni. Aja bareng. Nek perlu aja icen. Nek lu aja kowe dhewe Mas. Kabeh sak rombongan aku ora wedi. Hujan Mas. Hujan. Ya kan, digo. Nah. Sopan digo. Matur nuwun Mas. Lho, Apian ngene nek iki. iki bola. Bola iki mesti apian. Ya monggo. Suwun Mas. Ya, Rik. Lah kok kowe kacang. Kuwi saka tresnane karo kowe. Mulane kanca-kanca ki tresno karo kowe, ketemu karo Mas Kangko karo Bijol Laras. Awake dhewe kudu matur nuwun, Mas. Matur nuwun Mas. Wilujeng rawuh wonten ing kota Orek-orek Ngawi, Mas Kangko. Oh nggih siap. Menika mutah darah utawi tanah kelahiran. Oh. Nyapa? Lah, kacange campur bulet. Iki nyapa?
Iki lho kacane pampun uler ngemet kok geger lho. Ora apa-apa padha-padha ulere lho kok. Meneng asik tak kowe. Niki sowan ngabiyantara wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Dargo. Dargo kos, Mas. Dargo kos kiai hebat gerapiak semanak balah-balah Budaya nanggap dalang karo dagelan musuh Pak Dargo gebres tok lunas Mas. lunas. Lah kula mau dereng munggah pun dilunasi. Bener. Sampeyan dereng munggah Wis lunas. dilunasi. Tukang syuting urung munggah dilunasi. Kiai hebat kok. Iya. Sugih ora kaya Pak Dargo, tapi kula mau dandan dene adike. Pak Tresno. Dene Pak Tris iki walah wong gerapiak ora kaya Pak Tris. Lah nggih. Jajan sak wernane jajan kok metu kabeh to, Mas. Ya, Mas. Ketoke kok curan bodo, Mas. Ya baru tak selidiki kok enek renggingan enek anu wah ki mengumpama konanan polisi, Pak. Ngapa? Jelas kena pasal 378 KUHP pasal penipuan. Sebabnya? Lah apa wong menglodong tulisane kongguan Pak buka renggingan kok mau. Wih, jan omahe sawae apik. Iki lho, Pak Tris iki dudu iki lho. Pak Tris piyayine wah. Nggih. Omahe apik, jedenge cuwik. Iya. Lah ya omah gedene kaya ngono lah kok jedenge cuwik. Kuwate apa kowe embere iki wis cuwik. Wah niki sebuah kehormatan saged sowan wonten mriki. Nggih, Mas. Luar biasa penonton mriki panjenengan pirsani, Mas. Wah, iya. Sak monten kathah daerah mriki nggih ngoten. Ngoten. Anggere nek wayang sing delok ya akeh, sing guyu ya akeh, tapi sing nanggap lho kok arang-arang. Wis diwakili karo Pak Dargo. Wakili karo Pak Dargo, malah niki wae Pak Dargo niku pun omong-omongan kalih kula. Pripun Mas? Rencana ora sah ganti tahun. Hah? Cukup rong sasi meneh nanggap wayang. Wah, elok nggih. Dalam rangka napa sama Dalam rangka napa? Dalam rangka panen pelem niku lho Mas. Kembang rung. Lah iku ya rencana nek panen adi tanggap wayang. Hebat menika panjenengane Bapak Dargo anggenipun kagungan kersa mala akramakaken ingkang putra. Nggih. Panjenenganipun Mbak jenenge wangel. Nggih. Imah pikantuk kalian Mas Sampori. Ya, Mas Dani jelukane. Oh Mas Dani. Mbak Iman karo Mas Dani. Namung saged derek memuji mugi-mugi anggenipun manggon sama derek bebrayan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti Allahumma. Pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma. Ingkang saaturan malih Bapak Dargo gadah niat-niatipun saos hormat dumateng kaki danyang nai danyang ingkang wonten mriki pramila dipun hormati dipun suni berkah rahayuning wujud wilujeng serinten sedalunipun sangajeng sapawi kengipun. Ingkang saaturan malih Bapak Dargo gadah niat-niatipun saos hormat dumateng kaki minimum ingkang emot dasaripun Bapak Dargo ingkang emot winten lan wengi pramila dipun suni berkah luwih diparingi slamet sedherek sangajeng sapawi kengipun. Saaturan malih Bapak Dargo gadah niat-niatipun kiblat papat dinten 7 pekenan gangsal pun jam 12 kok kopine dereng medal. Wes, sego pecah wedang. Pokoke nang kene kok ora kok berluwe ora kok berlelakan. Ora kok berluwe ora kok berngelak. Daerah mriki nuwun sewu Mas. Piye Mas? Nek sampean mamerke kanca-kanca Dwija Laras awit menika saking pawiyatan luhur Nggih. Lumrah. Daerah mriki menika gedungipun para seniman kondane para budayawan. Ngawi ya. Sindang sing ning lingkungan mriki mawon. Hah? Pinten mawon. Oh. Mbak Nipis, Jirate Busanggem, Ya. Bujami, Rakinem barang wong endi ya. Nah, Rakinem Nipis Bujami sing duwe omah. Iki jenenge napa ngertos sampean Bu sinten? Loh, penjara genah no. Sapa? Penjara Bu Sarmi Ati. Ora enek sing kenal karo Sarmi. Kene kiroe Butil. Ora enek sing kenal. Sinden Butil iki. Bu Butil iki pesinggian kondang. Lalah sampean kebegjan saestu. Napa? Dinten menika kerawan utawa ditenggali pengendang ingkang hebat saestu. Sinten? Lha Kang Begol niku Begol. Oh nggih. Pripun sampean niku ya ta Iya. lek sama Lek berdasar nih. alah Begol.
Digol. Lanipun daerah mriki niku kudange para seniman, gedunge para budayawan. Nggih leres. Bakulipun dalu punika namung saged nderek ndedonga mugi punang pinangaken anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung pikantuk berkah rahayuning Gusti. Sing kagungan kersa mawon Pak Dargo. Dargo asma Inarya Japa. Wah iki. Dargo. Dar iki tegese darmane sepuh wis ditindakake. Paring asma becik marang putrane, minterke marang putrane lan mala kramakake lamun to wis dewasa. Darmane wis ditindakake. Go. Keluarga sing diutamakne nganggo gawe rono rene kanggo nyukupi kebutuhan keluarga, kanggo senenge para keluarga, anak lan putune. Dargo. Aku wis jelas nih Dargo, saiki genti bojone Pak Dargo, kowe sing nerjemahne Ibu Butil. Apa? Butil. Kudu iso. Angel. Liyane butil. Nek dagelan cerdas harusnya kowe kudu iso. Pak Dargo wis tak terjemahne. Saiki kowe Butil. But karo til. Butil. Iya. Butil. Ya. Apa? Yo mikir sik kok iso. Aku roh kok mikir sik lho. Butil. Artine butil. But kuwi mergo duwe but. Til kuwi duwe til. Ame yo lambi iki nek omongan Mbok sing jelas ya cakdo ki mau. Sing cetha. sing cetha sing jelas sing penak butil ki artine apa? Lah iya, but kuwi yo duwe but. Til kuwi yo duwe til. Wong sisih ditawapuk karo Pak Dargo lho iki. Angel. Angel ya diterjemahke apa lho? Sebab apa kok duwe but kuwi lho? Lah iya duwe but. Lah ya bute ki apa? But kuwi Rambut. but kuwi budaya. Kok iso budaya? Budaya mergo dhek tresnane budaya mergo biyen kuwi kesinden. But ki budaya. But kuwi budaya mergo biyen tau dadi pasinden. Saiki kurang sitok til. Angel wi. Jelas angel. Til kuwi Mentil. Til kuwi apa kuwi disingkat enggak? Jenenge dadak butil bareng. Ya kudu iso kok til. Til kuwi kumantil ning rasane ati tresna ning kumantil ning ati keluarga sing ditresnani. Kumantil ning ati contone beringkit saking tresnane. Kumantil ning ati tresna ning anak ditanggapno wanjang. Masuk akal. Masuk akal. Berarti saka tembung but karo til, but kuwi budaya, til kuwi Til ki kumantil ning ati tresna ning anak ditanggapno wayang beringkit. bah bocah iki lho padahal ngawur lho kok ya pas lho. Nek ngawur iki padahal Takut. Angel. tapi di samping panjenengan awakmu iso merdekne Pak Dargo iso merdekne apa Ibu Butil minimal kan awakmu melu ndedonga pangapunten lho Mas Kangko Pak Dargo niku piyayi hebat keporo tahun 2017 sudah daftar haji beliau niku kasebat calhak utawi calon haji Iya. nuturi temanten awake dhewe ora mung sebagai seorang seniman rakitan mung sethithik kowe kudu iso ngetokne ayat-ayat kanggo nuturi temanten nek cara wong temantenan ki ayate piye Wong manten. iya Gampang kok. dongakne kanggo manten supaya rumah tanggane sakinah mawaddah lan warahmah Kudu nganggo basa Arab. iya to Dikira ra iso kok. donga kanggo manten Donga kanggo manten. Supaya sakinah mawaddah warahmah. dongane Mas Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. tak sambut lambimu bosak Basa Arab. basa Arab dongamu ki lho piye Rumakna kok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. kuwi dongane wong turu goblok kuwi doa tidur Sing goblok ya kowe kuwi wong kono ngaku pinter. kuwi donga turu goblok Lah yo manten iki nek abang turu kapan metengi.
Lambi nek bosak yen ya kok ora kok turu terus meteng ki ora ki ndongakno sing apik. Paling ora nek kemantenan ki kepiye? Teori-teori wong dadi manten ki piye? Resepe ki apa kan awakmu kudu genah. Kabeh iki sanek rumuse. Rumah tangga supaya sakinah mawaddah warahmah. Kabeh sanek rumuse. Nah rumuse apa? Rumuse saurunge dadi manten. Iya, kuwi mesti enak rumuse. Cekak aos singkat padat terisi. Apa kuwi Mas? Cukup dengan A B C. Cukup kuwi. Lah manten mbok tukokno kitab ABC nggo ngeceroti raimu lho ya. Sanek goblok yang ini. Lah kok manten mbok kae ABC maksudnya piye? Kuwi rumus, Mas. Saurunge dadi manten. Saurunge dadi manten. ABC. ABC. Nek wis dadi manten, Tetep ABC. saurunge dadi manten kok ABC. A. A. Anak loro kudu padha senenge. Weh. B. Bapak ibu kudu merestui. C. C. Cukup dibawa ke KUA. Sah. Hebat tenan. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Banyak apa? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Lagi iso ngono. Iso mlimpi. Lagi iso ngono. Itu karo wong sing Kuwi saurunge dadi manten. saurung dadi Lah manten. nek wis dadi manten resepe. Tetep ABC. Apakah ABC? A yang pertama. A. Anak istri yang diutamakan. Weh, hebat. B. Bunga susah dilakoni wong loro. C. C. Cukup dengan musyawarah dengan keluarga akan terjadi mufakat. Hebat. Ora dadi gegeran. Ora dadi gegeran. Ora dadi tukang Kabeh kudu dimusyawarahne. Dadi konsepnya tetep nganggo ABC apa wong mantenan tok. Kabeh iki lho kuncine mung ABC. MC Pak Lutoro, Pak Untoro lho cukup Guru ABC. Permadani. Guru permadani lho. Nggih. Resepe Cukup ABC. sing ngarai ya kowe. Wis sangka aku ilmu sangka aku. Wah, Nurun deh. Pak Lutoro. Pak Untoro lho nurun ning aku. ABC ya. ABC. A yang pertama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. B. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian. C. Cukup sekian, terima kasih. Ini kesingkatan. Mas, singkat padat kok. Ya ngasih singkat padat ini nek nuturi kemanten iki supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah paling ora gunakne tembung Jawa. Awit awake dhewe iki sebagai wong Jawa lemah sing didek lemah Jawa apa banyu sing diombe banyu saka Jawa nganggo tetembungan basa Jawa wae. Contone. Bojo kuwi kena kanggo patuladat wong omah-omah hurufe ana papat B O J O. Oh, B. Berawal dari mata turun ke hati akhirnya menimbulkan cinta. O. Ora ana wong paling ganteng kejaba bojoku, ora ana wong paling ayu kejaba bojoku. J. Jadikan rumah tanggamu sekali damang seumur hidup. Terakhir O. Oh, ora usah mrono mrene, ora usah neko-neko, sing penting guyub rukun karo keluargane. Ini menjadi patokan. Jawa masuk Jawa. Pak Darko, apa? Iya, Pak Darko. Nek Kuwi lho tetep ngugemi anggo adicara Jawa. adat Jawa tetap dipelihara. Dipelihara. Arab digarap, Jawa digawa, panjenengane iki wong sing hebat. Hebat. Lah nek awakmu nek ngoso ngomong masalah Jawa nuturi manten nganggo apa? Ora ninggalne adat Jawa. Iya, mesti ngenekne bancaan utawa selamatan utawa wilujengan kuwi ora ditinggalno. Wilujengan, slametan, bancaan utawa kenduren kuwi wis dadi tradisine wong daerah kene. Betul, sore mau ya bacaan ya duren. Lah terus maksudmu apa? Kabeh ana artine kuwi. Dadi wong bancaan ki nek artine kena kanggo nuturi manten. Kena Kamangka jroning bancaan kae ana buceng, ana tumpeng, ana panggang, ana kulup. Kuwi enek artine. kabeh ana artine. Sing pertama buceng. Manten lanang kuwi nek arep mlebu kudu sing kenceng. Iki lho lambene kok iso Nyapa lho iki? kowe iki lho pikiranmu ki akeh loro adik-adik sing isih cilik-cilik omongan-omongan horor Perasaanmu piye mau? buceng iki lho maksude apa? Manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng.
Kuwi mlebu apa? Mlebu ning jroning omah-omah Bali wis. Bali wis kok bebrayan agung kudu sing kenceng pikirane. Gundul kok iso pinter ya ra umum. Jan Mas mondel kok anggere jam 12 munggah encer. Encer. Winginane saking encere metu kok kuping beren ya Mas ini. Mulane kopo. Buceng, bar buceng terus tumpeng. Apakah artinya tumpeng? Tumpeng. Manten lanang nek arep metu kudu sing ngempeng. Iki horor kowe. Coba baleni kowe. Kowe kuwi sing pikiranmu sing elek. Kok iso pikiran elek ya metu sing ngempeng maksudnya? Maksude metu lah golek rejeki, lah golek pangupa jiwa nggo ngrukupi rumah tangga kudu sing mempeng. Aja mung tengok-tengok ning omah. Kuwi ning bab Tumpeng. bar tumpeng terus Panggang. Nek wis numpang ganti benggang. Ini kan jaluk disamplok sampeyan. Kowe mengalukan lho, iki harga diriku iso jatuh lho, Pak Dargo ki calon haji lho, Mas. Kok nek numpang dibenggang maksudmu piye? Maksude nek wis bar dadi manten aja mung arep numpang ning wong tuwa kang duwe, anggere pengen omah-omah dhewe pisah benggang omah-omah dhewe. Artinya mandiri. Oh, ngandiri iso benggang omah-omah dhewe. Kuwi ning gone bab panggang. Iki karek terakhir kowe. Kulup. Nek wis kaku ndang dicelup. Ya tak usah negosiasi. Nah, cangkemmu ngono terus. Jatuh lho harga diriku ngene iki sebagai dagelan pondok Republik Indonesia. Lah nyapa kowe kok mesi? Nesu. Lah kulup nek kaku dicelupi maksudmu lho. Maksud iki wong lanang iso enek sing wateke kaku, panas atine. Ya, Dadi wong wedok kudu iso dadi banyu. Nek wong lanang wis kaku atine, panas atine ndang dicelup ning banyu ben adem, ora sida padu. dadi nek kaku dicelup mau berarti Lho, dikaku sing lanang kaku sing wedok iso dadi banyu supaya ora gegeran. iso ngademke swasana. Wah, ternyata jan iso Mas Mondol dalu punika bareng main ning daerah iki lho. Kok iso nyolong ketek kowe iki. Saya nyolong marmut barang. Kok ora ngerti kok apa-apa iso lho, tapi ya nuwun pangapunten nek jenenge wong iki nek kaya panjenengan ngagem busana ya ketok gagah. Iya. Kula busana kejawen ya ngiyayeni bareng kowe iki lho ndasmu kaya lato-lato. Ngawur lato-lato. Wong iki mbok ngingu rambut. Rambut ki tegese ngeram barang sing lembut, bathuk ngembat barang sing gumathuk, mata ki ngemot barang sing nyata. Mulane mata ki gunane kanggo nyawang kahanan sing apik kuwi gunane mata kanggo nyawang. Ora mesti kalau moto sing ora kena nggo nyawang. Mata apa? Moto udun. Kayak motone ora kena nggo nyawang. Ngomongnya sing realita lho. Wis bajae. Sebabe mata udun ora kena nggo nyawang mergo udun kae gak duwe kuping. Apa wae anggere duwe kuping mesti iso nggo ngrungokne barang sing apik. Mergo duwe kuping tugase nggo ngrungokne. Lah, lah mesti pancine kupinge loro, wajan kuping loro kaya ora kena nggo ngrungokno. Malah nggo cengkelno ning cagak. Ora realita meneh. Lah mergo lak panci. Apa kuwi? Mergo panci lak gak duwe lambe, jajal nek duwe lambe, mesti lak iso kanggo guneman, iso kanggo omong sebab enek lambene. Apa wae anggere duwe lambe mesti iso omong. Apa wae Anggere duwe lambe iso omong. ora mesti. Kok iso sumur ke lambene gedhi lombo. Kok ya ora iso omong nggur meneng ae. Apa ndal? Sumur Lambene lambene gedhi terkandel. Kok ya meneng ae ora omong. lah ngarai. Ngarai kan sumur gak duwe untu gitu. Iya. Masuk enek lambene. Ini ora duwe untu. Ora duwe untu kok jajal anggere enek untune mesti iso omong. Gaji kawet kok pucuk teko banget kae untuk tok. Kok ya ora omong. Ayo untuk tok kae. Masa kalah Pak Dol. Bisa dong kayak kalah. Nanti kan cah gundul. Mergo bab enek untune gak iso omong sebab gak duwe sikil. Oh iya.
jajal anggen duwe sikil, mesti lah iso mlayu, iso mlaku. Sing dinunggui penonton ki apa? Kursi Sikile piro? papat. Kok gak iso mlaku? Kok manggon ae? Meneng ae malah. Lah iya. Lho, iki golok kabeh iki. Lah sebabnya kursi masih duwe sikil ya benda mati ya Mas. Lah benda mati masih duwe sikil ya ora iso mlayu, gak iso mlaku. Kowe ora sepeda motor. Roh mobil. Roh, Kayak benda mati kok benda hidup. benda mati. Kayak kok mlayune malah diater. Lah iya. Ya, nek Mlayune karo kowe yo bater kono. lah sebabnya mobil karo motor lah enak mesine. Ah iya. Masuk benda mati anggere enak mesine mesti iso mlayu. Kowe roh jahit. Roh jahit ora kae. Kayak enak mesine kok yo mandek ae ora mlayu. Oh, iki kalah kowe. Lah sebabnya lah apa kuwi? Setengah. Lah mesin jahit lah dipancal. Ah iya. Jadi apa wae anggere dipancal mesti munyer. Ora mesti. Apa anggere dipancal mesti munyer. Ora mesti. Lah kok iso? Bojoku ngene tak pancal kok malah minggat. Bojoku tak pancal kok malah minggat. Lah piye ora minggat to bojomu mesine wis bosok. Wong kok cengengesan modele kok iso. Ora sah tukaran awake dhewe. Menghibur warga masyarakat bengi iki. Mumpung iki disiapi Mbak-mbak Presiden. Nah, Awakmu cara diwenangake milih presiden sakmene kae milih sing endi coba? nah, iya ana sing perawan, ana sing wis dibojo, ana sing rondo. Ah, pilih ndi? Ada 3 spesies. Ada 3 kumpulan iki lho. Yes. Kok spesies? Kowe milih sing endi jajal kan? Aku gak penak lho. Kok iso gak penak? Aku pilih sing gak penak. Lah piye? Aku wis semayang karo Raki 6. Anak iki lho iki lho nyambut tekan Raki 6 barang lho. Raki 6 iki dasteran iki. Melok rewan ning buri ngene lho. Ya iki ae. Lho, Raki 6 kadung wedaan. Ya engko karo Raki 6 tapi karo kene sik kowe menang milih sing ndi. Lah wedane 2 senti. Iki wedake apa cet sing ndi? Iya. Ya, sing ndi? Tak kowe ini jenenge sik ya, Mas Bedo. Nggih. Budui kok nyalati. Ini Kurniawati. Iki bojoku. Nggih. Ngomong loro Winong Nawangse. Winong. Terus Wanda, Wanda. terus Dita, Wiwi, Retno, Burini. Sing kok pilih sing ndi? Sing ndi? Winong. Ayo Winong. Sing ndi kok iso ingah ini? Winong. Tapi kabeh. Ya milih ya karo bakul radite tapi ndi? Tapi kamu Raki. Sing ndi? Nah. Winong. Sing ndi? Mbak Cumpe. Iki. Oh iya. Soalnya mau sing gina-gino. Lho, disawangi kok. Loro ya. Loro. Apa? Mbok papa kok lo ngatasi ya. Weh. Gayamu le. Kok ning daerah dhewe. Suara terbanyak dari penonton adalah Winong Nawangse ya. Oh, Mbak Dina. Siap. Ya, disuwati musik sama Oke, Bali ya. oke. Kok musik gamelan. Bali ya. Kelingan mambengi. Nah, yuk mari berdiri Mbak Winong dan Retno Ri Cungpe. Yuk. Wah, jan Dwijo Laras hebat banget. Ora rugi pokoknya ngundang Dwijo Laras iki dasare niyagane ya terampil, dasare sing muda kabeh apa ki alumni pawiyatan luhur.
Tapi yo nek ra nganggo dagelan yo rugi. Sing rugi sapa? Ya awake dhewe. Iki lho Mas Mondol, ana Mbak Winong karo Mbak Cungpit ki awake dhewe kaya kejugrukan Gunung Sari karo beran Segara Madu ketemu karo Wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu gring pengawak menjangan ketawa boya mawa teja ngemu sudama mila datang ngemu kaliyan Cinandra Pasuryani kurang condra luwih parno prasasat widodari Ngejawantah Pengen ya sadar, omong ya sadar. apa isa kowe apa kaya aku ngene iki? Aku wis ngakoni nek ngomong ora iso aku sering untu. Lah mulane ngomong iki alon-alon ae umpamane kok ayune kaya ngene ya contone ngene iki lho ya. Rambuté ngemak ngembang bakung bathuke nyela cendani alise nanggal sepisan yen disawang Pasuryani katon glembu. Enak ya. Ya. Wong kok ayune kaya ngene ya disawang rambute kang nanggal sepisan. Alah. Rambute ngemak bakung. Rambute Ngemak bakung. ngemak bakung ki. Rambute kang ngemak bakung, alise nanggal sepisan, irunge ngrungeh, lambene nyikar bokong. Sampok. Apa enek lambe nyigar bokong ki lho. Lambene nyigar jambe. Lambe nyigar bokong mak ngapur. Tak Jawa kowe iki. Yen disawang Pasuryani kurang condra luwih warna prasasat widodari Ngejawantah katon glembu pindha golek kencana katon glembu. Niku dhewe ambune iki lho. Abak Jajae sakora. wong kok ayune kaya ngene Pasuryani yen disawang katon riwu. Dadak mata untu. Wah, kok bagusnya kalian disawang kayak pentol korek. Kayak pental korek. Anu sama sini. Sampean kaya apa, Pak? Menurut sampean. Belum. Gasi kaya apa? Enggak sih kayak apa? Kebutuhan, Mbak. Kayak pucukan jalan. Orang ngerti kanthi asane ndas gundul ya. Fungsinya apa, Ndal? Iku ora ngerti fungsi ndas gundul to. Nek sing ngisor ra ngasasi nganggo sing dhuwur. Mbok kapane terus Diusek. Piye? Tak usek piye? aja cengengesan ketemu karo Mbak Winong, ketemu karo Mbak Cungpit nuwun pangapunten. Pripun? Pak Dargo kalau mau ngersakaken fragmen Sri Huning. Wes Huning. Mumpung mriku pemainipun jangkep kersane dipun tata dipun atur kula kalian panjenengan minangka sutradara pemainipun Mas Mondol kalian Mbak Winong kalian Mbak Cungpit lan kula piyambak. Oh siap. Dipun aturaken nggih. Monggo. Duduk. Kebiar kebiur wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalan seni tutur tradisional ketoprak kangen jok sangat dikelenggan dalu mangke keparang hamba parlampan kanti irairan sriuring mustiko tuban Dini para pengen halaya jijimban ing kelenggan dalu mangke diah ayu roro sriuning katindakaken dening Mbak Winong. Ini Mas Rini batakan gorene. Diah ayu kumala retna ing kelenggan dalu mangke katindakaken dening Mbak Ayu Cungpit. Sidenku pocok. Dene rol kelenggan dalu mangke Raden Wiratmaya katindakaken dening kula piyambak Cak Yuga. Cak Aku kapan? Adipati Sira Lawe. Dalu mangke katindakaken dening Ki Anom Wijayapaka. Kok aku urung? Lah iki rencana. Maju to. Dene Mas Mondol dalu mangke kadhapuk dados ula. Kula mental ndasmu.
kok nesu. Mas Mondol dalu mangke kapatah dados Wiratmaya Sagung para tamu. Kados pundi babaring caos ingkang dalu mangke wasana wilujeng hampir sami ngantos purnaning tata adicara nuwun. Iki cocoke sakjroning taman ya Mas ya. Taman apa? Taman Makam Pahlawan. Jadi taman keputren. Ki sriuning Udarasa. Sampeyan Udarasa Mbak Minong nggih. Sampeyan ku ngapa kene? Sakarunang saku. Nang Kadipaten Tuban iki ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Wis ngaku ana Mbak. Apa bisa yo aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe Wir, wis apa kono Wir? Wir sapa ta? Wiratmaya. Tak kira gawe. Wis apa jero kombongan bareng krungu nek Apa bisa aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? kowe langsung metu. Iya. Langsung ini. Bisa ya iki. Oh iya. Bisa ora? Sing ngono iki tok. Ya jajal to. Bisa ora? Bisa lah. Nah. Ya. Ya kena. Pasas. Apik iki toprak. Ya diagem to iki diagem to. Wong kok iso. Lho, lakone berapa Mas? Iya ya. Lho, lakon kedirian. Ah. Ngligo kan Mas, ngligo. Iya. Ngligo. Kediri ngligo. Lho, aku tetep iso kan. Wiratmaya kok iso. Masa ya kudu ngligo. Iya. Aku tak bakok iki. Wiratmaya iki ngligo. Tak digoyok karo Wiratmaya barang. Iki panuwunan Pak Darko kok iso arep. Ayo, Kang. Lho, iki toprak kok wayang wong. Jarene toprak. Ora enak. Utang untuk kusumo, Baik Pak. utang ku enak. Ku ya bagus. Nah, Ayo, wih. Ayo. Ayo. Yes, buat kados Wiratmaya nggih. Buat kados Wiratmaya nggih. Ya, sekarang Wir. Sawak panises tok. Lho ibu-ibu ngelakne monggo lho kowe badhe ngesaken tetelan monggo. Damel campuran sok. uang iku nek campuran sok. Mana ya Wir, saka ya. Kok paham ya Wir ya, kowe ya. Ya paham. Monggo Mbak Sriuning monggo. Sakarunang saku. Ngene Mbak. Sakarunang saku. Bisa ya iki. Loh. Ya tak kasih tak waplok. Kurang mayan metu. Itu sok apa? Gosek to. Enteni iki ngomong-ngomongan sik. Ah, kono sumpet. Lho, iki manggok nang ndi to? Kene. Ragam metu. Ini wis Udah, Mbak. Sakarunang saku. Angin tataku begini. Kok ora ana priya ingkang bagus kejaba Kakang Wiratmaya? Apik sendiri. Apik. Ayo, Mbak, ke meja. Nanging apa yang bisa? Mungkin aku iso sesandingan karo Kakang Wiratmaya. Wir. Pisan kan, Mbak. Ora krungu to ya. Apa bisa? Nanging mungkin aku bisa. Bisa sesandingan karo Kakang Wiratmaya. Gaya. aku mati lampu. Mati lampu. Iki ini lho kurang kak goblok kayak layarmu itu lho. Bisu ya. Bisa bisu.
Saya kira band Indonesia terus bisa ya itu tak. Ngono. Ayo. Ayo Mbak. Bisa lagi. Monggo ibu-ibu kang ngersakaken ceret ngoten lho. Posisimu lho ya Allah. Bisa ya ini ya terus gadah langsung ngadeg ngono sak omongan. Piye kabare? Koprak. Janji garwanipun kakang wong ayu marot yake kakak pemarapun kakang kene wong ayu. Lho, malah mati ya. Ayo. Sapa kono lho. Laku selo kene karo Iya. Dan. Alah. Kowe iki ora lalus dudu sabrangan, ora lalus sing guyune mong ngopeng telu tok. Ngono lho. Yai. Pokok ayune kaya ngono. Tresnaku marang sliramu. Alah. Guyune wis Jadi keluarku tidak kakean. terus ana ngomongane. Kene Yai. Yai garen wong akeh Yai. Garwane kakang. Kakang kancane akeh. Ya tapi kakang ngono tok. Wirat koyo goblok kan. Nek wirat koyo yo iki. Yai. Moro dadi ketemu kakang Yai. Nah, dirung-rung. Iya Yai. Sing yakin lho, iya. Ya kuwi tidak kuwi ya kuwi sing gagah ngono lho. Wirat koyo pengangguran. Oh. Iki wirat moyo. Iya Yai. Ya kuwi iki Yo aku iki wirat moyo Yai. sing gagah perkoso, otot kawat balung tok. Besi. Otot karat balung besi. Untu cepat gaprok sapi. Ora satekan kuwi to iso. Ayo dirung-rung. Seto. Kapan nirat kaya kuwi dadi busuk lapar ngene. Ini kok busuk lapar. Iki ngono kencing manis. Beda ya. Yo, Digandrung. Yai. Moro dadi cah temen kakang Yai. Belok apa Slendro? Belok karo Slendro. Alah sitok ae to. Slendro. Ya Slendro. Sinebut Hela. Kawan. Arep marai. Ora. saja. Ora. Ya mayone aku kok kowe. Sampean Mas, sampean. Mula aja nyelo-nyelo ora pareng ganggu. Boten. Buatan Mas Lir. Jare ngono iki. Lah. Rupane kaya bajing. Sinebut Sampeyan arep melok marai, balane yo. lepaske iki lho Mas. Pinter iki karo kuwi. Ngerti ora? Rong menit iki alasanku. Ringro. Tangga rombret. Macam-macam. Sinebut pahlawan putri. Apa suaranya ya? Suarane raine sing ngalah. Ya sesuk tak dandakno sih. Sriuning mustika tuban. Iso tekan julat juli. Ngerti kaya lebro jali ning kono kaya wis delok. Wong kok iso Lagi Sri Kuning Mustik marai. Boten Buatan Mas Lir. Wer. Sriuning mustika tuban. Gandeng no aku dirangkul.
Dan Kaya apa ki? Putra Mbak Winangi ibaratnya kaya Kumajaya apa ki Kumorate Mas Mandel kaya Komodo jadi Terus komodo koprak iku banyak komodo. Kumo Jaya. iya iya langkon lho Putra Kanjeng Sira lawe. malah kaya nuntun wong picek lho malah ya sing mesra ngono lho ya ampun sing mesra Dinten lho nyanyi garwanipun Kakang Morobyadi Caketomanipun Kakang Cobo sawangen kae sajroning Taman Sari ana kekembangan kang maneka warna wong ayu ngono kok Goblok. Rane Wiratmaya ning mriki. Gelem ra gelem yo iki. Goblok. Lagi. Goblok. Tuk komprang. Ranggung. Marahi rawa Mboten Mas Rir. Yayi. Moro gage caketan marang Kakang Yayi. Trisnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe lantas malang-malang putung pecahing dodo utaing ludira sedumuk bau senyari. tak sewadok Bathuk yo wis bathuk. rawe-rawe rantas malang-malang putung sedumuk batok Wong kayu enek batuke. tapi Sing dhe bathuk tersinggung. Tapi pokoke Bathuk. Dok prangkung. Dok prangkung bojone kara. aku kok meri tuh karo wong loro jan pun sing Ngebela. ngebela bebela untune dundurke sithik nek ngene lho. Iki lah ngomong. Untuk kok diundurne madane truk kok. oh iki kan padha karo ngelone Mas Mandel kuwi nrongos berarti sampean Padha orang rongos nih. lha kuwi apa Jenenge jenenge orang banyak ya. lha iki kurang nrongos jenenge Iki ora rongos. lha apa Raiku sing kemunduran. masa Bebela Wiratmaya. nek suarane suwak Gusti Putri mbok nyuwun pangun kalih Adil Wiratmaya. ayo kok dipanggku Mbok nyuwun aku Tapi aku enggak percaya. Yayi Sriuning. Iya. Ana ing sakjroning taman kaputren kene sira bakal tak mulyake uripmu tak rungkun ben seneng atimu ya. ngomong sorainya kurang-kurang ya ora kuat lho iki jamu ora jane kowe kan Gledek iki. Ngomong kan ya butuh persiapan. Ora nek didadak. aku pemanasan Pemanasan barang. Ditulis Iya, sih. Ora gak caketan. sik mbak tak tes sik mu sapa ngerti nek bome iki tangan lu gua lho tanganmu Enggak safety. nah sik jauh ya Ono apa nih? iya nek apane lho mbak sampe jajal nak Ya ampun. iya ta kaya nek apane lho model sikile kaya nek apane lho Ini jadi saya aku kok kecil mbak Apa sih kuwi? Apa sih kuwi? Bengolmu terus bengolmu. Soalnya tegangan 220. ayo kene Yayi Sriuning. karo nembak Kuat enggak ini? Kuat ya? Kuat Gusti niku. wak Awas, awas. Mega. Yo, yo. Bui. ceblek niku awak
Ya pertamane ngono arep nyaut tetep oh kuwi. Kok Jan yu. Ditenang, coba kan ngomong. Kita ngomong dulu. Orang sah kesusu ya. Sajake wong sesuk kuwi ya wis ora kepentuk. Yo sabar. Yo, Anake tangi lho. nganggo pemanasan barang. Biar moyo pinter ya. Pinter. Masa yang langsung dijujuk. Ya ora minu ah. Ya kan lo ya. Legenda. Mulai. Apa-apa. Kita anak sesuk ora kepentuk. Ora kepentuk. Iya. Tan Tanggurung sriuning gundul. Gugur. Gugur terus digunduli. Padha kowe. Dadi kusumane diunggahne bangsa kuwi taman kena tak tung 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 bangsa. Ganti ya iso. Ya kan Maya wis rapi berdiri mau. Ya kaya metu cakil ki lho kok iso timang metu lho sampe ben jane kok Pak. Ya kula Lho kan jane kok cakil bareng goblok ya cakil. Ah. Cakil gua rekam. Cangkeme ngeri lho goblok. Wah, capek barang iki. Untungnya gak liyane. Iya apa? Udane anu nomor kayak miler. Ora ngerti, cakil iki sapa ora ngerti. Iki ngono murid Mbah Kemis Plosorejo. Capang lumbar sekarang. Cek capeng e. Murid Mbah Kemis Plosorejo padane. Ora. Nek ada ngerti nek jebol nganggur. Ya ora. Sing kleru kono kok. Pas nek sapa? Ya ya. Capang kok tak kangen iki. Ora apa lali ya, lali ya. Lali sorry capang tak kangen. Jangan kok ngatek kolu. Jangan apa mbak karo ulat-ulat ini lho dadi nyawak mulai kaki ngono lah. Jangan apa. Jangan kaya imam. Pripun Mas? Sae to? Jas. Lah, apa-apa kok iso. Ah, biar cangkile bener. Sakit
jengkol anggur ya. Ya. Bumi goncang ganjing. Nyapa? Jane bumi ini kuda gede. Tuluan. Buta tata pandha katiwisana biyak sasara ngaruta. Malah gurabana marga kanca bayu isi amat guringan limo. Wes, Bang, ngomong-ngomongan. Oke. Butuh. Balik. Ya. Mandek. Nanti sediame Gus. Sing kuali iki cocote iki. Iki suarane kene. Nah. Cocok. Sakitnya kok kowe. Salah pokoknya. Bumi jatuh penonton. Iya. Iya. Karena kepede. Kabeh arek dhewe. Iya. Penonton. Mana Gus, sang Gus kok kotoran Gus, Gus. Sing cetha ya Kil. Bali ni. Cakil ngono ya. Iya, kan kita. Mana Gus, sang Gus kotoran Gus, sang Gus. Apa nih? Warang tahu. Apa nih? Jangan kok budak. Kowe iki ra jelas ngono lho. Madhep sapa jenengmu ngono lho. Mana sapa jeneng Gus, nang sedang Gus, ora ketemu kantor Gus, Gus. Iki tanggal Jawa ora tanggal Bali. Dalam sini. Basa ora ngono. Dalan. Mandek. Beda. Mandek. Kalona. Ngono. Ya sing di omah ngono lho. Apa-apa keliru ae aku. Nah, eta. Ojo satriya mandek-mandek, Gus. Cakile aku kowe. Kok pangkat pengen dari cakil. Dalam lho bayarannya akeh. Iya. Malah pengen dadi sakit. Pengen dari cakil. Mana Gus, nang sedan Gus, Gus. Buto cakil. Ngono. Lah diceluk ae. Yen tangguh marang aku Satria Jodipati. Ngawur ae. Kamu iki Jodipati gone Jodipati kuwi gone Werkudara. Lah nek iki satriane Madukera. Dukara. Oh no. Iya. Iya. Yen tangguh marang aku jenengku Arjuna Gus. Arjuna Janaka. Ya jangan Gus. Permati. Jangan mati Gus. Permumbang hari-hari. Kumbang hari-hari. Hari-hari. Oh, hari-hari. Ya maaf, aku ndak ero. Timbang kakek ngomong kleri terus ndang nyanyi ae. Jangan kok goblok. Lu masake aku sekali goblok. Lu kok jane sing nemeni neh. Lho pancen yo ora dalang kok iso. Lah aku mau. Kayak Gus. Tak kamu Gus, nyanyi Gus. Lagune apa? Serius ning mang. Oh, Bawane. sesuai dengan bawa Ah, iya. ini. Pokoknya
pokoknya terserah. Pokoknya terserah bos. Coba. Si Huning, hati kendangi kecil ya. Siap, siap. Gua sing kedua digarap Samboyo. Oke. Ya. Yo buka celok. Nduk Pinang, ayo Nduk. Nah, yuk. Sri Uning mesti Mas Suryanto, Purbo Kanito, Matur Surabaya.
Dadi